Ifrit mung bisa sak derenge Nabi Allah. Sulaiman ngadeg sak derenge linggih, aku sanggup. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Contoh malih Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman niku ngulari burungipun. Iki hud-hud nek cara temriki plathuk bawang. Burung hud-hud niku. Diluru rong dina nembe bali. Ditakoni hud-hud awakmu tekondi. Kula saking negeri Sabah. Niki sing ngomong manuk. Terus si hud-hud cerita tembriku enten negeri Sabah ratune putri cantik sing nyembahe niku nyembah srengenge. Ajibipun Nabi Sulaiman percaya. Lajeng kanggo mbuktekake kirim surat. Dateng putri Balkis. Utawi Balkis. Ditampi ajaanipun beriman ning ditolak aluwung bayar upeti. Dikirimake. Akhirnya Nabi Allah Sulaiman menolak upeti menika wau. Lajeng Nabi Sulaiman ngumpulake jin ifrit sak piturute. Ayo sapa sing melu sayembara sing iso ngangkat atau ngelih ngalih singgasanane putri Balkis. Padahal mukjizat niku luwih agung tinimbang karamat. Ifrit mung bisa sak derenge Nabi Allah. Sulaiman ngadeg sak derenge linggih, aku sanggup. Jare Nabi Allah Sulaiman apa sik kesuwen. Akhire Nabi Allah Sulaiman taken kalian Asif bin Barhiyah. Patihipun Nabi Sulaiman niku wali gedhe. Awakmu sanggup, sanggup jenengan merem sak derenge melek. Niku dibuktiake karomahe Asif bin Barhiyah. Niku tarbiyah sing kita harus meneliti di dalam tafsir. Begitu hebatnya seorang rasul yang mukjizahnya lebih tinggi daripada karomah sing regani ulama, ngoten lho. Ora terus nyepelekke karo ulama niku. Isih takdim ngakoni karomahe pinten-pinten walinipun Allah Subhanahu wa taala. Lanjur awake dhewe ku apa? Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallam.